Pancen bener, Mbah. Lemah sampean subur tandurane lemu-lemu. Pupuke opo kuwi, Mbah? Iki lho, pupuk bocah, pupuk hayati majemuk jaib, pupuk ajaib yang bisa digunakan kanggo tanduran mulai dari sebelum tanam, yaiku masa pengolahan lahan, fase pertumbuhan, peralihan, uga waktu pembuahan. Intine pupuk bocah kuwi bisa digunakan kanggo pupuk pembenah tanah, pupuk masa vegetatif, uga pupuk fase generatif. Oh alah. Lah mau wis tak omongi toya, bocah kuwi pupuk ajaib dapat digunakan untuk semua jenis tanaman, baik tanaman pangan, contone pari, ya liyane kanggo tanaman hortikultura utawa sayur-sayuran, uga tanaman perkebunan, tanaman